Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun sedaya al para ulama ulama pamile khusus tumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Duri Asyari saking Semarang ingkang sami kita tenggo-tenggo sedaya mawu ibahasanipun tumateng sedaya pengurus saking musala Karomatuddin ingkang kula hormati pengurus Nahdlatul Ulama ranting Langon ingkang kula hormati Oke, matur semaya para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat ingkang kula hormati. Uti. Langsung mawon niki sekedap mboten lima menit sebab Pak Kyai niki sampun rawuh menika niku bakdo jagongan kali kula. Kula matur nuwun sanget dumateng sedaya pengurus kalian remaja saking Musala Karomatuddin ingkang setiap tahun niki menggerakkan roda-roda untuk agama yaitu mengadakan pengajian. Alhamdulillah setiap tahun niki sakit terlaksana dengan baik. Engkang nomor kalih menika ugi matur nuwun dumateng sedaya para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami rabu wonten dalem nika dene panjenengan sedaya nderekake biantu baik nopo kemawon niki dalam upaya wontenipun pengawasan menika. Saking program desa wonten dalam menika niki alhamdulillah Covid sudah tidak ada niki. Ibaratnya ada tapi empun boten istilah PPKM empun boten wonten. Alhamdulillah untuk tahun menika desa kita niki bisa sakit bangun sudah mulai bangun dengan baik terutama wonten dalam niko desa Langon niki termasuk desa yang mendapatkan bantuan dari provinsi sangat besar sekali Insya Allah di tahun 2023 meniko kula niki nyuwun dumateng panjingan sedoyo sebab niki Bangunan-bangunan niki wis sengkatah niki dibangun saking pemerintah. Kula nyuwun dumateng panjenengan supados merawat dumateng bangunan-bangunan ingkang -bangunan. sampun dipun bangun menika. Menika kados upamane wonten aspal sing badhe dibangun, mbok tulung wit-witane sing ndhuure niki dikethoki kersane mboten saged lek enggal rusak. Wonten ing dalem nyek niki prapatan niki alhamdulillah sampun dipun milai pembangunanipun sak menika mangkit te kontiner niki sing pelajeng lebet, wonten ing RT 15, 16, dan 17, Pak insyaallah niki gampil niki sak menika. Sak menika pun diuruk, termasuk khusus ing RT 12 ada jalan baru yang akan dibangun tahun menika. Mulani niki mangke sami-sami supadosa Niki lo niki boten sakit berjalan sendiri kecuali kali jenengan seddoyo Niki Sa pakai ini sampun rawuh non sewu Niki kulapati singkat tongsbute paling terakhir sangking kalau bil toek walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh